Halo rek, balik mana nang channel ya, iku channel Songklek Koye. Bounce. Oke, nang kesempatan kali ini aku bakal ngejak awakmu kabeh nostalgia dulinan zaman-zaman cilianku biyen. Sing pertama, jompretan. Pasti awakmu sing kelahiran tahun 90-an gak asing maneh to rek ambek sing jenenge dulinan jompretan iki. Contohe koyok ngene iki rek. Wis ta rek. Sing danang ndi arek. Nang di area, nang di area. Sik tak tinggi. Kon, arek ngali kon. Di, kon, arek ngali di area. Arek ngali di area. Oh pedus, ngentut ngomong-ngomong. Lu, kebablasan rek. Untutmu lambe lebus. Masih Lo nang kene. Loh. Oke, sing kedua bal-balan. Dadi nang permainan bal-balan iki rek, iku wis ana ke jaman biyen sampai saiki. Pasti awakmu kabeh wis gak ngarasing karo permainan iki. Tapi yang ngono rek, bal-balan iki mestine anak lapangan, cek gak nggarakno rugi wong, gak koyo iki rek. I swear you'll never see anything like this ever again. So what? Swear you'll never see anything like this ever again. So what? I swear you'll never see anything like this ever again. 3 points. So what? Manchester City are still alive here. Balotelli, Aguero. Dobol sop rek. Lek iku dulinan ngawur lek iku. Lanjut nang permainan ketiga iki rek, ya iku dulinan sing kudu duwe insting yang sangat tinggi dan ketepatan tangan yang sangat tepat dan mata yang sangat tajam. Apalagi nama permainan itu kalau tidak nekeran. Waduh, bagaimana ini? Ditembak atau tidak ya? Dicoba dulu saja lah. Bagaimana kalau tidak kena? Bagaimana kalau gagal? Bagaimana kalau meleset? Apa aku bisa? Apakah bisa tepat sasaran? Ya Allah, bantulah hambamu ini ya Allah. Bismillahirrohmanirrohim. Paling zaman cilanku biyen rek. Oke rek, wis cukup ket kuno ya videoku kali iki ya. Terus aku yo gak lali aku njaluk sepuro nang awakmu kabeh, be videoku iki sik akeh kurange. Teko editane sing kasar, teko kualitas videone sing elek yo maklum rek ya aku sik pertama. Tapi lek awakmu golek nonton videoku rek terus awakmu seneng nonton videoku terus malah akeh sing seneng nonton videoku rek, aku bakal perbaiki kualitas videoku, kualitas editanku, cek malah luwih apik maneh. Oke? Ya wis rek, wis ket kuno ya videoku dino iki ya. Pisan maneh tak elingno awakmu, ojo lali like, subscribe dan komen. Oke? Guys, assalamualaikum. Bounce.